wabarakatuh. Cah, kepriye kabare dina iki? Muga-muga apik-apik ae ya. Aja lali dicepake buku wasis basa Jawane. Sinau apa ya? Dina iki sinau bab aksara swara E lan aksara swara O. Sing semangat ya sinaune. Sinau online Bahasa Jawa kelas loro bareng Ustazah Putri. Bedakake pengucapane swara sampurna utawa jejeg lan ora sampurna utawa miring. Aksara swara E sampurna utawa jejeg, contone sate, gule, sare, bayem, peteng. Aksara swara E ora sempurna utawa salah, contone duren, panen, seng, menek. Aksara swara O sempurna utawa jejeg, contone loro, soto, toko, kotak, gombal. Aksara swara O ora sempurna utawa miring sing diwaca salah, contone kopi, roti, godhong, corong. Wes ya sinau dina iki. Petuk maneh minggu ngarep. Sing sregep sinau, jaga kesehatan lan ndonga ning Pangeran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.